Ilmu para wali Allah iku dudu ilmu sing digoleki nganggo akal wae. Nanging kawruh sing teka saka resiking ati lan tunduk marang kersane Gusti Allah. Wali-wali Allah ora tau ngaku wali, ora pamer karomah, ora ngedol kesakten. Sing katon mung kesederhanaan, andhap asor lan ati sing tansah nyambung marang Gusti Pangeran. Piwulang utama para wali yaiku tazkiyatun nafs, awe resiking jiwa. Sadurunge wong nyawang kesalahan liyan, kudu luwih dhisik ndeleng cacate dhewe. Sadurunge nuntut dihormati, kudu luwih dhisik sinau ngurmati. Ati sing resik saka sombong, iri lan dengki ku papan tumuruning rahmat Allah. Ilmu wali ku ilmu laku, dudu mung ilmu wacana. Salat dijaga dudu amarga wedi neraka, nanging amarga kangen marang Gusti. Zikir ora mung ing lisan nanging tumancep ing ati. Nafas dadi tasbih, langkah dadi ibadah, lan urip sakabehe dadi pangabdian. Wong sing wis tekan kene uripe katon biasa nanging batine luar biasa cedhake karo Allah. Para wali tansah ngugemi ikhlas lan tawadhu'a. Ikhlas iku nindakake kabecikan tanpa ngarep-arep pujian. Tawadhu'a iku rumangsa ora duwe apa-sapa, kabeh mung titipan Gusti. Wong sing isih seneng diunggulake, sejatine isih adoh saka dalan wali, sanajan omongane alus lan sandangane katon suci. Ilmu para wali uga mulang sabar lan ridho. Sabar nalika diuji, ridho nalika diwenehi. Ora sambat nalika susah, ora gumedhe nalika seneng. Kabeh ditampa minangka cara Allah nggulawentah ati. Amarga wali ngerti saben takdir mesti ana hikmah, sanajan ora langsung katon. Ana uga piwulang ngawula marang sesami. Ngawula marang manungsa iku salah siji dalan ngawula marang Gusti. Nulung wong miskin, nglipur sing susah, lan ngapura sing salah. Iku amale para wali. Wong sing cedhak karo Allah mesti alus marang makhluke Allah. Para wali tansah ngugemi eling mati. Eling mati ndadekake urip ora sembrono. Omongan dijaga, tumindak ditimbang, niat dilurusake. Wong sing eling mati ora kesusu nguber donya, amarga ngerti donya mung mampir segela. Pungkasane, ilmu para wali Allah iku ilmu katresnan sejati. Tresna marang Gusti luwih saka apa wae, lan tresna marang makhluk amarga Gusti. Sapa wae sing kepengin nyedak dalan iki, aja ngoyak karomah, aja ngoyak gelar, cukup resikno ati, lurusno niat lan istiqomah ing ibadah lan kabecikan. Amarga sejatine wali Allah iku ora katon saka keajaibane, nanging saka akhlake. Nanging saka jerone rasa pasrah lan tresna marang Gusti kang Maha Asih lan Maha Agung.